Yang kami hormati Romo Kiai Musyafa Abdul Majid selaku Mursyid Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah dari Semendawai suku 3, dan yang kami hormati Kiai Haji Muhammad Baswani, dan yang kami hormati Kiai Haji Sujai, dan yang kami hormati Kiai Hamid Ma'sum, dan yang kami hormati Kiai Umar Faruk, dan yang kami hormati Kiai Dr. Andes Hilmi Al-Falah, dan yang kami hormati Kiai Syaiful Anam Yusuf selaku pengasuh Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin, dan yang kami hormati Bapak Eko Sutiono selaku Kepala Desa Yosowinangun, dan tidak lupa bapak-bapak, ibu-ibu, santriwan, santriwati, jamaah Isra Mi'raj yang insya Allah berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan karunia serta hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul di majelis yang penuh barakah ini. Dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan harlah Nahdlatul Ulama yang ke-100 tahun. Yang kedua kalinya, salawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad yang kita nanti-nantikan syafaatnya kelak di yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Yang ketiga kalinya berdirinya saya di sini selaku pembawa acara akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Susunan acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hari lahirnya Nahdlatul Ulama yang ke-100 tahun tersusun sebagai berikut. 1. Pembukaan. 2. Pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an beserta sholawat. 3. Pembacaan tahlil. 4. Sambutan. 5. Mau'idatul hasanah. 6. Doa dan 7 penutup. Marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan pembacaan Ummul Kitab. Ridhoillah wali syafaati Rasulillah wali jabati mas'ul biniyati qabul. Al-Fatihah. Semoga dengan pembacaan Ummul Kitab tadi, acara pada malam hari ini dapat berjalan dengan lancar. Dilanjutkan acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran beserta sholawat Nabi yang akan dilantunkan oleh saudara Muhammad Zainur Robit. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra Lailam minal masjidil
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لا تفسدن في الأرض لا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا Sadaqallahul azim. Monggo para bapak ibu
kita mau sholawat kula awali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asghili zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim zalimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa adghili zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim zalimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya diucapkan terima kasih. Semoga dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran beserta sholawat tadi kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Dilanjutkan acara yang ketiga, pembacaan tahlil yang akan dipimpin oleh beliau Romo Kiai Saiful Anam Yusuf. Waktu dan tempat kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'du. Hadatul mukarramun, para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng panjenenganipun Simbah Yai Musyafa Abdul Majid ingkang tansah kita mulyakaken, dumateng Rama Kiai Haji Muhammad Basoni, dumateng Kiai Umar Faruk, Kiai Hilmi Al-Falah ingkang sedaya dalem mulyakaken, para hadirin hadirat ingkang mulya, sumangga saderengipun acara Isra Mi'raj kita sareng-sareng ngintu Fatihah dumateng para muassis Nahdlatul Ulama, dumateng para tokoh-tokoh agama khususnya di wilayah Kabupaten Ogo Timur. Mugi-mugi biwasilah Al-Fatihah saha tahlil kita sedaya angsal barokahipun, Allahumma amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadiratin Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumil hadratu sultan al-sa'abul qadazan qadasirahul aziz radhiyallahu anhu sya'lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumail hadrati arwahi Sahabul Jalil wa Sahabul Karim wa Sa'adur Rasyid wa Sa'adur Rahim radhiyallahu anhum syai'ulillahi lahumul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumil hadrati arwahi jamil anbiya wal mursalin wasyuhada'i wassalimun ala ma'il amil musyawwal mukhlasin wal mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin wal malaikatil muqarrabin wal jami' abaina wa ummatina jadal masyayina wa murabina wa nafusil hadrati jamil kubur fi hadhil qaryah. Syulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumil hadrati arwahi Syekhuna Khalil Bangkalan wa Kiai Haji Hasyim Asy'ari wa Kiai Haji Wahab Hasbullah wa Kiai Haji Bisri Samsuri. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumil hadrati arwahi Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Kiai Haji Salahuddin Wahid, Kiai Haji Hasyim Mujadi, Kiai Haji Mahmud Daris, Kiai Haji Mansur, Kiai Haji Rusdi, Kiai Haji Makbul Ihsan, Kiai Haji Soleh Hasan, Kiai Haji Syuhati Ismail. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumil hadrati arwahi Kiai Haji Imam Mujar Yusuf, Kiai Haji Imam Maksudi, Kiai Haji Timyadi Tahalan, Kiai Haji Muhammad Nusa, Kiai Haji Hasanuddin, Kiai Haji Abdul Wahid Petang Madang Raya, Kiai Haji Citra Wawira, Kiai Haji Solhan, Kiai Haji Nasibun Rusdi. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Liqada'ina wa liqada'in min hawaid dunya wal akhirah. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad,
Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullah.
العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل وسلم سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbatak wa ma'rifatak afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 La ilaha illallah
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah. Na'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sikap semanten agenipun dalem mimpin tahlil mbok menawi awal dumugi akhir kathah kekirangan dalam aku pangapun kang kathah kula akhiri wallahul muwaffiq aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Dilanjutkan acara yang keempat, sambutan, yang akan disampaikan oleh Bapak Eko Sutiono selaku Kepala Desa Yosowinangun. Kepada beliau dihaturkan. Mas kameramen, tolong di break, jangan di syuting ya, karena ini mohon maaf dan mohon izin kepada para kiai, terutama para tamu undangan yang dari Desa Yosowinangun, karena ini ada titipan amanah dari Bapak Gubernur yang harus saya sampaikan ke warga Yosowinangun. Takutnya karena ini belum masa kampanye ya, mohon maaf ya. Bismillahirrahmanirrahim.
akan memasuki bulan Ramadan, yaitu bulan puasa yang selalu kita tunggu-tunggu. Mari kita berdoa sama-sama, semoga kita selalu diberikan kesehatan, dimudahkan segala urusan kita. Amin ya robbal alamin. Mungkin ini Pak yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kepada Allah mohon maghfirahnya. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Tibalah acara inti, yakni Mau'idatul Hasanah, yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Musyafa Abdul Majid selaku Mursyid Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hutan-hutan ya sepi ya. Kayak dibaleni maneh ngapa ora? Kayak bahasanya wong ngapek, wong kene akeh wong ngapek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukurillah, nikmatillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'dah. Para alim, para ulama ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, lumai pero manfaati barokah dhateng kula lan panjenengan sami ingkang kula hormati. Wabil khusus akhinal kiram Kiai Syaiful Anam Yusuf, dumateng Mbah Yai Luntune ingkang mboten saged kula sebat setunggal-setunggale, mboten ngurangi rasa hormat kula. Dumateng aparatur pemerintah baik RT, RW, Kades, camat, polisi, militer, semuanya ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang kula hormati. Hadirin hadirat sedaya ingkang kula hormati lan tansah dimulyani dening Allah Subhanahu wa taala. Ini sebelum saya lanjutkan, ki bahasane basa Jawa apa bahasa Indonesia, kok bingung aku. Non? Campur. Gaduh-gaduh. Sak ketemune mawon nggih. Pertama, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana malam hari ini kita masih mendapatkan nikmat rahmat dan hidayahnya sehingga kita bisa bermuajah di sini. Semoga kehadiran kita semua, pertemuan kita semua di sini mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat syafaat Rasulullah SAW. Salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga selalu dilimpahkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad, yang mana selalu kita harapkan syafaatnya, semoga kita mendapatkan syafaatnya. Amin Allahumma amin. Sebelum saya lanjutkan, saya tuh bingung Pak Bu, ki penae karo ngatek apa karo lingguh aku ki? Hai? Wah ibu-ibu ngongkon aku ngatek ki piye Pak? Sampean percaya mboten, Mbak ibuke kula mbiyen lek ngudang anakku ganteng dhewe. Sampean gantengin nunut mbak aku berarti. Ibu-ibu ngongkon ganteng, napa ngengken ngatek iki mergo kula ganteng Mbak, asli niku.
Nuwun sewu Pak Yadul Halim. Niki rencang lawas niki Pak Yadul Halim niki. Sering kula sengeni niki. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang saya hormati, sebelum saya lanjutkan, saya tuh bingung sebenarnya. Ini acara Rejeban tapi iki wis wayahe wulan Sakban. Nek ya ora apa-apa timbang ora. Kula niku bingunge ngeten nggih. Kemarin kula niku budal teng Jawa, nembe dugi Bandar Lampung, tol Bandar Lampung. Ditelepon kalih panitia, kula mboten ngerti jenenge niki. Dugi sakniki nggih, kula nggih dereng ngertos sinten sing nelpon kula wau. Dadi kula niku ditelepon, Pak, kula nyuwun jenengan benjing tanggal 25 Februari kapureh ngaos teng ngene Gus Asep. Tanggal 25 ki kapan? Sih kalih minggu malih. Oh nggih insyaallah. Kula alhamdulillah dugi Jawi, teng Jawi seminggu pun nggih. Dadi kakang kula ninggal, kula deleng rebet griya pun ditelepon kakang kula ninggal. Padahal kula nggih pamitan tiange waras wiris Pak Bu. Kula ajeng langsung puter balik, kula kelingan ngriki kula tanggal 25 Februari kula kapureh ngaos wonten ngriki. Akhire kula mboten sida, kula kalahne. Insyaallah benjing kula nggih mluncur teng Jawa, benjing insyaallah. Nggih nyuwun hadiah Fatihah sepindah nggih. Barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, syafaatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa la hadrati sallallahu alaihi wasallam. Wa nakhususun ila akhi Abdul Fattah. Ifridun abahni Allah takabal. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula ngaturke menambah nuwun saestu matur suwun jenengan pun kersa hadiah Fatihah. Niku kakang kula Abdul Fattah niku sing bangun musala nggen kula nganti rampung. Dilakoni wong loro ditonton karo kiwa tengen Pak Bu. Saestu niku pundi bibike kula enten mboten niku? Beropah. Beropah niku bibike kula, garwane Pak Ye Faruk. Niku bibike kula niku. Niku ngerti perjalanane kula. Dadi masyaallah niku. Alhamdulillah nganti rampung namung tiang kalih ngecor nembe ngundang wong sak desa. Kok wong sak desa ora gelem kula gadah kenalan Gus Asep, engko santrine Gus Asep tak undang lah. Tapi alhamdulillah saniki pun dados. Pun kena tinggoni. Alhamdulillah niki nembe ditingkat. Muga-muga lancar amin. Pun ngoten mawon ceritane kula nggih. Niku cerita perjalanane kula demi acara dalu niki kula ngalahake takziah ngene kakang kula. Kula tunda. Pun niki acarane Isra Mi'raj. Teng riku teng Al-Qur'ane biasane niku subhanalladzi asra nggih ila akhirih. Kula neken dalil niku angel Pak Bu. Ora pate iso ngaji. Niku sejarahe mawon kula cuplek niki mangke cara versine versi hikam nggih, mboten sah versi fikih. Niki ngeten. Perjalanane Kanjeng Nabi mulai napa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidi Aqsa. Pak Bu, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj mulai saka Mekah ngantek tekan Palestina. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Jenengan kabeh niku rumangsa Isra Mi'raj napa mboten? Bon. Mangke jawabane mangke kena. Sampune niku saking Masjidil Aqsa terus munggah wonten Sidratil Muntaha. Teng rika angsal dawuh napa? Gusti Allah perintah Kanjeng Nabi dawuh salat. Niki kula jujuk mawon. Lah
Niki lek kula jujuk mergane kabeh wis kulino krungu, kabeh kulino ngerti, kula tak cerita sing sampean ora patek tahu krungu. Walaupun wis tahu krungu tapi ora patek tahu krungu. Kanjeng Nabi niku munggah wonten Sidratil Muntaha. Wonten arsy Allah. Niku wonten ngarsy Allah niku ada seorang pemuda yang tembe tawaf. Nate mireng Pak, mubalek ceritane waktu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj teng Sidratil Muntaha teng arsy Allah enten pemuda nembe tawaf. Nate mireng. Lah kula bar cerita kok urung krungu ki lho. Kula ora ampun ngomong to, enten pemuda sing tembe tawaf. Niki versi kitab Hikam nggih. Kadose ngoten niku. Lah panjenengane Kanjeng Nabi tanglet kalih malaikat Jibril. Ya Jibril, sapa pemuda kuwi sing tawaf ning arsy Allah? Kanjeng Nabi tiang nem-neman niku mboten sanes putune panjenengan ingkang nami Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir. Dadi Syekh Abdul Qadir niku saderenge lahir niku teng mriku tawaf teng arsy Gusti Allah. Saderenge dugi Sidratil Muntaha, Kanjeng Nabi niku kepanggih kalih Nabi Musa niku teng langit tingkat setunggal kan kumpul nggih nika nabi-nabi. Niku Kanjeng Nabi niku dituntut kalih Nabi Musa. Niki kula critani sampean. Dimireng ning nggih kersane padha paham sithik. Kanjeng Nabi niku nate dawuh umatku iku ana salajine umatku besok sing pintere ngalime kelase karo nabine Bani Israel. Nabine Bani Israel sinten? Nabi Musa. Akhirnya teng riku dituntut Kanjeng Nabi ditangkleti. Muhammad dalem Mbah, awakmu tahu ngendika nek pintere umatmu ki kelase nabine Bani Israel. Aku tak ngerti endi menungsane, endi bocahe. Nika pemuda wonten ngrika nika Mbah. Sapa jenenge? Ghazali. Imam Ghazali. Akhirnya tanglet. Imam Ghazali nggih Kanjeng Nabi mara. Imam Ghazali niku ditangkleti Nabi Musa setunggal jawabe 17. Wis ngono wae. Dadi Kanjeng Nabi Musa tangklet sitok, Nabi sinten? Imam Ghazali niku jawabe pirang-pirang. Akhirnya Nabi Musa wis. Muhammad, wong aku takok siji jawabane kok pirang-pirang. Wis ora kelasku, kowe ora kelasku. Berarti kowe goroh Muhammad, iki ora bener nek kowe ngomong kelase umatmu, pintere umatmu padha karo pintere kelase nabine Bani Israel. Imam Ghazali protes, nuwun sewu Mbah Nabi Musa, kula badhe tanglet kalian jenengan. Yo takon napa? Kenging napa waktu jenengan ditimbali Gusti Allah teng Gunung Tursina? Gusti Allah tanglet setunggal kok jenengan jawabane pirang-pirang sebab nopo? Aku enek kesempatan iso dialog langsung karo Allah. Iku sebuah kehormatan kenugrahan. Akhirnya Imam Ghazali dawuh, Mbah, kula niku bejo syukur sanget dene atase kula saged dialog langsung kalian jenengan. Niki sebuah kehormatan, mulane kula wet-wet ben rada suwe kenal kalian jenengan. Sakit ngobrol kalian jenengan. Wah Muhammad bener. Iki umatmu pinter cerdas podo mbek aku ki wis tak akoni. Imam Ghazali sing aran kitab napa Pak Bu? Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin enten pinten juz? Seka asline enten pinten? Enten pinten nggih? Pak Yai Sodik enten pinten? Asline niku nek mboten klentu enten gangsal Pak Bu. Sing setunggal
dibeto tiang Israel. Mulane wong Israel canggih. Niku karangane contoh sing teng Indonesia, sampean tahu ngerti sing jenenge sepeda Gazelle. Nate? Sepeda ontel nika lho. Merek Gazelle. Nggih. Nika karangane Imam Ghazali mulane dijenengke Gazelle ki Ghazali. Iso dadi motor, iso dadi pesawat. Niku saking canggih wong Israel. Paham nggih? Niki versine niku. Terus kula tutukne sampune niku munggah malih teng Sidratil Muntaha panggih kalih Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhire malaikat Jibril mandek teng riku, mandek teng Sidratil Muntaha mboten oleh munggah. Munggah teng arsy Gusti Allah mboten oleh. Akhire napa? Syekh Abdul Qadir dawuh ngendika mboten dawuh. Duh Kanjeng Nabi jenengan mengancik-ancik pundhake kula sowanake wonten ngarsane Gusti. Niki Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir. Sampune sowan wonten ngarsane Allah niki ada dua versi. Ada sebagian ulama tidak percaya bahwasannya ada hambanya Allah yang bertemu langsung dengan Allah berikut jasadnya. Ini ada dua versi. Nun sewu Pak Yai nggih. Sampeyan kok perlu tangklet malih kalahin Mbah Yai ngriko sinten lah monggo. Ning insyaallah ngoten niku ceritane. Lah teng mriku niku napa wau? Dua versi niku sebagian ulama percaya makhluke Allah niku namung setunggal. Kawulana sing jenenge manungsa niku enten sing panggih kalih Allah sak jasate namung setunggal tok, nggih niku panjenengane Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian ulama itu percaya, sebagian ulama tidak percaya. Kalau versi hikam menerangkan bahwasanya itu betul. Rasulullah waktu Isra Mi'raj itu bertemu langsung dengan Allah berikut jasadnya. Paham nggih? Lah napa kula kok cerita kados ngeten iki? Kersane kula lan panjenengan sami niki syukur wonten ngarsane Allah, dikersane kalih Allah dadi kawulane Allah, dadi umate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umate Kanjeng Nabi ki wonge cilik-cilik, umure cendhek-cendhek, ning ganjarane barokahe tikele pahala-pahala ganjaran-ganjaran niku tikel pirang-pirang. Ngalahake nabi-nabi sing dhisik umure dawa-dawa, wonge gedhe dhuwur tambah tuwa. Piye to? Wonge gedhe dhuwur, umure dawa ning ngibadahe ganjarane nglakoni ibadah siji ganjarane ya mung siji. Salah satu contoh Pak niki nggih. Niki babagan ganjaran. Pun kula ajeng ngomonge sak senenge kula mboten iso ngaji judule. Ning kula tak cerita mawon nggih. Nek jenengan kabeh seneng sing jenenge ganjaran, nggih. Kula sampean kabeh niku kudu seneng kalih ulama. Kudu seneng kumpul kalih ulama. Niki kipase kula niku adem mboten tahan jane. Niki kula critani. Bahkan enten ulama sing dawuh wong nek atine atos, wong iku nek atine atos kon ngibadah angel nyedheka ulama. Iku diibaratne awak dhewe sing imane lemah, imane kurang, seneng maksiat, isih seneng nglakoni maksiat, iku kon sering kumpul karo ulama. Diibaratke kaya dene wedang kopi, Pak. Wedang kopi niku teng wadah gelas. Niku nek gelas niku ditetesi banyu bening, tes. Arang-arang wis ra apa-apa, ning terus tes.
tes. Warnane wedang kopi kira-kira berubah napa mboten? Begitu juga kita. Semakin kita mendekat dengan ulama, walaupun kita belum mampu melakukan ibadah-ibadah kepada Allah, insya Allah dengan fatwanya ulama, barokah kumpul karo ulama, kita suatu saat akan mendapatkan hidayah dari Allah. Sampai koyo ngono ki Pak. Ngantek besok Pak enek wong iku sing mlebu swarga sing keri dhewe. Ora enek wong mlebu swarga meneh kejaba wong kuwi. Liyane wong kuwi wis gak enek sing dintaskene swarga. Kuwi keri dhewe. Kuwi wong ora tau ngibadah, gething karo kiai, nglakoni perintahe Gusti Allah, ora tau maksiat bendina. Ning ijek percaya anane Gusti Allah, ya percaya Kanjeng Nabi Muhammad utusane Gusti, ning ora tau nglakoni ngibadah, gething karo ulama. Lho niku ditangkleti. Fulan kena ngopo awakmu kok mlebu neraka suwe dhewe? Nggih Gusti, kula niku mboten nate ngibadah kalih panjenengan. Oh niku Gusti Allah perintah kare malaikat. Malaikat takonono kawula kae sing ning neraka kae, sing jatah ning swarga keri dhewe. Takonono, fulan sebab apa kowe kok ning neraka keri dhewe arep munggah swarga? Nggih malaikat, kula niku sak jeke uripe kula ora tau nyembah Gusti Allah. Kula niku ahli maksiat. Kula niku pelit entek ngamek kurang golek, pelit pol paling super. Ora duwe amal ngibadah belas. Oh ngono. Ya pantes nek kowe mlebu neraka. Gusti mboten gadah amal ibadah Gusti. Saiki takonono meneh. Tahu apa ora mangan bareng karo ulama? Fulan, kowe tau maem bareng apa ora karo ulama? Pemangan bareng piye malaikat wong aku gething karo kiai kok. Gething karo ulama, yo blas. Gusti mboten nate Gusti wong niku gething kalih kiai, gething kalih ulama. Malaikat takonono meneh. Tahu apa ora lungguh bareng karo ulama? Fulan, tahu apa gak kowe lungguh karo ulama? Malaikat, kowe rak wis tak omongi, aku ki gething karo kiai blas gak seneng. Piye lek kowe lungguh karo ulama? Gusti mboten nate. Wis malaikat sing terakhir tak takonono. Tahu apa ora dadi tanggane ulama? Niku pertanyaan terakhir. Ki sing keri dhewe malaikat takokno. Fulan, apa neh malaikat? Awakmu tahu apa ora dadi tanggane ulama? Oh nggih malaikat, kula keletan 3 griya saking ulama niku. Nate. Oh ya wis tak sepuro dosane malaikat. Akhire mlebu swarga. Niku mawon sing terakhir keri dhewe. Wis ora nek menungso meneh sing dilebone swarga kejaba wong iki. Niku diparingi anugerah kalih Allah. Endahe swarga, gedene swarga iku tikel 10 dibandingke alam diparingi kerajaan gedene 10 kali lipat gedene donya. Indahnya, megahnya itu 10 kali lipat megahnya dunia. Mulane nek sampean rape ngibadah, sampean gething karo kiai, monggo nek sampean mengko arep mlebu swarga sing keri kesuwen proses ning neraka. Mulane ngono wae Pak, dadi kiai iki gak sangel-angel. Ane wong maset, tutukno ora apa-apa. Besok ning neraka nek kesuwen mbok rasakno dhewe. Ngono ora wis. Ning nek iso aja Kang, aja, aja. Leren yo ndang ibadah, engko swargane rak lebih
wong keri dhewe sakmono apa meneh nek ora. Mbok kaya kuwi ya Bu ya. Nek jenengan ki wong ngapak mending. Lamun ora mlebu swarga sih ana jatah liyane apa coba? Tapi bahasa guyon lho nggih nuwun sewu ampun dimaknani tenanan iki. Wong pada ngartikan baiti jannati. Nek aku bahasa ngapake napa? Nyong, Mbok. Nyong ya? Iya. Lah yok iki kowe ngapa sih lah gare muni ya angel. Baiti jannati rumah nyong sorga. Pripun, Pak? Rumah nyong sorga. Kok rawani muni to? Omah nyong sorga. Lho sampean sing muni lho, aku gak lho iki mau. Ora-ora iki bahasa guyon wis tak omongne. Dadi anggere wong ngapa sing mending ora duwe surga, sing duwe surga nyong kaya kuwe. Mending. Mulane bapak-bapak ibu-ibu, sampean kabeh kuwi nek sampean memang bener-bener seneng sing jenengi ganjaran, tak dudoi ganjaran sing gede temenanan. Ora kudu salat. Apa? Jenengan lingguh kumpul karo ulama 1 jam. Kuwi ganjarane 70 tahun ngibadah tok. Ora dipotong turu, ora dipotong dolan, ora dipotong rasan-rasan, ora dipotong apa-apa. Khusus ngibadah tok 70 tahun suwene. Umure sampean kira-kira tekan 70 tahun ora? Iki sing urung 70 tahun tak takoki. Bu, umure jenengan kue anak 70 tahun apa ora? Hah? Jajal sing 70 tahun ngacung jajal nyong pengen weruh ya. Wah, aneh-aneh kok bocah cilik. Masa umur 70 tahun. Ayo rabi karo aku bae. Lah ngene aku ora gelem wis 70 tahun. Nyong gari mari sedonyane, Mbok. Dadi awak dhewe niku Pak Bu, kumpul kalih ulama, jagong kalih ulama, iso karo ngrokok karo udut, angger ibu-ibune bisa karo rasan-rasan ya, Mbok? Ya. Iya. Kuwi diganjar karo Allah akehe padha karo wong ibadah tok suwene 70 tahun. Iki dadi umat Kanjeng Nabi, angger sampean dadi umat Nabi Musa ora anak kelipatan pahala kaya kiye. Kuwi temenan. Bapak-bapak percaya apa ora kowe? Pak. Ya Kang Dul Halim priwe kowe? Percaya apa ora? Kang Dul Halim niku nggone nganu ngarani kula. Niku saestu niku enten Pak Dul Halim. Kae Badul Majid kae galake blejet Badul Manan. Kaya agar Badul Manan kiye ya ora yang di kaya kiye nah. Wis aja diurusi Badul Majid karep priwe sing ana lah los. Kowe Abdul Halim jare nyong kowe galake kaya Badul Manan kowe. Ya alhamdulillah muridé Badul Manan niku sing dadi mursyid sing keceluke dul ya namung kula. Sing diangkat dadi mursyid. Ning kula senes mursyid nggih. Niki wau Pak Kades kula niku dereng haji kok diarani Pak Haji, tapi ya alhamdulillah ditungakna nggih, matur suwun. Dereng haji. Niki ganjarane 70 tahun. Kok Jawa niki lanjut napa lanjut? Dibubarne mawon nggo jenengan Mang wangsul. Pak, wangsul manggung napa nggih? Iya, tantang balik wong udan. Jajal ora udan rawane nantang balik ya. Lah niku Pak Bu. Mulane kula sampean kabeh direwangi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj.
Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj niku diwanti-wanti. Ke Kanjeng Nabi sampean aja menga-mengo aja tolah-toleh sampean apa bae aja direken aja diopeni. Ana wong nyeluki aja dirungokna aja nganti noleh. Ki pelambang apa coba? Apa gambarannya coba? Kira-kira kalau jenengan kabeh pada ngerti apa ora kowe? Iku gambarane kula sampean kabeh kuwi nek tujuane Allah. Kula jenengan kabeh iki nek tujuane iki Gusti Allah, ya ora kepelot karo jenenge dunya. Ke bapak-bapak ana wong wadon ayu ya ora gumun. Ibu-ibune ana bapak sing ganteng-ganteng ya ora gumun. Tujuane Gusti Allah. Bahkan nek kula sampean kabeh ngerti tujuane wong urip niku napa to? Saiki aku tak takon, sampean urip perjalanane urip ki nuju ning ndi? Apa sing mbok tuju ki sapa utawa apa ning ndi? Sampean kok dadak diuripne ki montor, mlaku ki mlaku ning ndi sampean? Tujuane ning ndi? Nanggone sapa? Wis jelas nanggone sapa? Tujuan kita, perjalanan kita dari rahim, dari zaman azali masuk ke kandungan, kita dilahirkan sehingga kita hidup di dunia, kita mati, tujuannya menuju kepada Allah. Pak, ngantuk apa ora? Kenjenengan sebabnya kok diciptana dadi menungso sebabnya apa Pak? Kok diuripna sebabnya sampean apa? Wes kiye bae? Tujuane Gusti Allah sampean diuripna ki apa? Kok mawi jenengan diuripna karo Gusti Allah kon apa tujuane Gusti Allah kalau sampean kabeh diuripna jajal? Arep diapakna karo Gusti Allah? Arep dipaten. Nggih. Nggih Yai nggih. Kabeh menungsa sing diuripne tujuane Gusti Allah kabeh awak dhewe diuripne ming arep dipaten. Paham apa ora? Mulane aja wedi mati. Kok gelem bakal ya mati, ora gelem ya mati. Malah wong niku nek wis kadung gandrung karo Gusti Allah Pak moh suwi-suwi ning donya. Kanjeng Nabi nate tanglet kalih Abu Bakar, ya Abu Bakar, madza hada difah ya Rasulullah, sing dituduhne Kanjeng Nabi. Abu Bakar, apa kuwi? Niku batang Kanjeng Nabi. Ngertenono Abu Bakar, donya ki padha mbek kuwi. Donya ki padha wae karo Halo Bu, nanti bibiku nanti. Pak, jenengan kabeh kemutan apa ora jaman ning jero kandungan pakanane apa? Halo. Kiyen jenengan kabeh waktu nang jero kandungan daharane napa jenengan? Hah? Orang Bu. Kiyen jenengan anak sing hamil apa ora kiye? Kue agar anak sing hamil nyong arep takon. Kue sing nang jero kandungan dipakane apa? Dimpane apa kue? Halo, Bu, ngerti apa ora? Ora? Ya wes lah gue PR bae ya. Ngesuk maning undang maning ya. Wes ngene tutup lah. Oke Pak Bu tak wani ngerti sampean. Ketika kita di dalam kandungan, makanya ibu-ibu kalau hamil itu berhenti datang bulan. Itu kenapa?
Karena makanan favoritnya yang kita makan di saat kita dalam kandungan adalah darah haid. Setelah kita lahir di dunia, Pak, sampean wis tak omongne mbiyen ning jero kandungan daharane getih haid. Saiki sampean nek kon demok kira-kira gila apa ora? Apa meneh kon nginum gila apa gak? Mutah-mutah ora. Tapi di saat di kandungan seneng Pak, sampean ditawani sate moh, sawani bakso moh. Ibu-ibu nek mangan bakso, bayine melu mangan bakso apa ora? Ora, Mbok? Ya ora, genah ora kok. Kenapa saya cerita seperti ini? Kersane jenengan ngerti, sakwise awak dhewe mati, sakwise awak dhewe ucul nyawane kok ngalam donya, dhewe ning alam kubur ndelok ning donya. Padha karo kula sampean kabeh ndelok ning jero isine weteng ya tetep jijik. Gilan dhewe masuk ke alam kubur ndelok ning donya ki jijiki Pak, gilani. Mulane angger ana wong padu, wong ribut, wong gelut gara-gara donya ki diarani wong diarani wong apa coba? Wong rebutan donya kuwi diarani wong Wong dawuhe Kanjeng Nabi donya kuwi kaya kuwi Abu Bakar batang. Berarti angger ana wong rebutan donya kuwi wong rebutan Pak, Bu, kowe angger jenengan ngutangi. Ning aja seneng ngutang lho ya. Ki wong ngutang tak belani sithik. Ning tak dunungno. Nek sampean ngutangi kuwi hukume ming kewajiban ngeling Gus enten mboten keterangan teng kitab nek wong duwe utang, wong ngutangi iki wajib nagih terus wajib entuk. Kudu entuk, enek ora dawuh kuwi. Keterangane Mbah Yai enek ora sing terangne Mbah Yai, "Cung, kok nek ngutangne wong, kok tagihan nganti entuk." Enek Mbah Yai dawuh ngono kuwi. Aku tak roh Mbah Yaine kaya apa. Iki nek kadung nesu yang gilani ki Badul Majid kowe. Ora pandang kuwi kiai, ora peduli. Jare jaul haqqa zaukal batil. Lah memang bener wong nek duwe utang wajib hukume mbayar ngantek besok ning kono tetep kuwi bener. Ning nek sampean duwe, sampean enek, sampean iso kesempatan ngutangi kuwi ora enek wajibe wong kuwi ngantek sampean ki nagih ngantek kuwi ora enek dawuh ngono kuwi. Dawuhe kon ngeling Nah ya aja terus seneng utang. Wong Kanjeng Nabi ki paling gething nek enek wong duwe. Tapi kula dhewe ya tukang Kira-kira jenengan nggih napa mboten? Kula yakin nek jenengan mboten lah, mboten. Kula percaya mboten. Mboten beda belas kayak kuwi lho. Ya pada ben, Mbok. Apa maning jaman siki wong golek utangan sing halal bangel. Gulet utangan sing haram bangel apa maning gulet utangan sing halal. Mbok angel. Coba siki nek memang sampean gampangan sapa sing duwe duit nggonku saiki lagi ngedak. Ngerti ngedak? Ki aku duwe utang akeh sing ning Jawa 22,5 juta. Sing teng mriki 20 juta. Niki nembe ngedak dereng napa-napa. Ayo sapa sing duwe duit aku utangono nek wani. Ayo. Ora wani. Nah aku duwe duit sampean utang tetep tak kei, Pak. Ora usah kuwatir. Kula niki nek ngarani duit niku, Pak. Wong kula niki mboten sombong nggih nun sewu. Niki cerita. Gara-gara diomongi Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi kuwi mau hadi tifah iki ki batang donya. Aku nek ngarani duit ki ora nek bedane duit karo resek, Pak. Mulane aku nek enek wong nyilih ning aku gak tau nagih aku. Hak ora tau tak tagih.
Bahkan nek perlu tak omongi, Pak, sampean santai mawon. Aku kira tau duwe duit, lamun toh aku duwe duit, pas enek duit, kok sampean rene moro tembung duit, kok aku menehi, berarti kuwi rezekine sampean kok Gusti Allah, aku ming tinggi lewatan. Lah guna apa aku nagih sampean? Berarti aku goblok, aku nek nagih sampean. Enek. Ayo kiai ki sing model ngene iki enek ora ning kene? Hah? Iki nek wong ngerti ngono kuwi carane. Mulane sing diarani wong dermawan, Pak ya. Aja pe sampean sugih nyanyo-nyanyo 10 juta, 100 miliar ning masjid urung diarani dermawan nek sampean ki duit. Sing diarani wong dermawan kuwi sampean gak duwe duit, enek wong butuh, apa yang bayar utang, sampean dhewe ra duwe duit, yo pembayar utang, ning sampean janji karo wong kuwi, nggih mangke kula pados ning nganti entuk. Entuk tenan sampean kekno, sampean sing nanggung utang iki mau. Wani sampean ngono kuwi? Ora wani. Wong ngerti iki kok ngene Gusti Allah kok, iki jatahku kok. Lho sampean mati mbok tinggal kabeh muni jatahmu ki lho. Saiki aku takok wong sakmene iki. Ayo, wong tuane sapa wong sakmene iki? Sing wong tuane sugih, maune wis saiki gak enek duwe ladang 10 hektar utawa sawah 2 hektar 10 hektar. Sampeyan enek ora? Niat ingsun iki nggone wong tuaku, iki wong tuaku marisi aku, saiki iki nggone wong tuaku, tak jariake nggih pondok, tak jariake nggo masjid. Ganjarane kanggo wong tuaku, enek ora? Ora enek. Ngono jare sampean ki waladun soleh. Ya. Ngono jare soleh. Wah. Ora enek, Pak. Gelem mau jariah kuwi warisan kanggone wong tuwa. Ki aku sedekah jariah nggo anamaku. Padahal kuwi sing susah wong tuwa. Iki pelajarane wong torekoh ngene iki asline. Nek enek wong torekoh kok jek pelit, berarti iku jek iso ngamalke wirid tori. Durung iso ngamalke tori, lakon lakune tori. Paham? Ojo mbangkep torekoh ki sembarangan. Wah, iki nyambung ning torekoh nuwun sewu. Wong kebetulan kula bidange torekoh ya tak sambungna ya. Ben ngibadahe sampean, salate sampean nek mlaku lewat torekoh sampean ki duwe tata krama nglakoni salat iku ngibadah sing paling disenengi Gusti. Nek sampean salat kok nganggo tata kramane tok iku ganjarane luwih gedhe timbang salatmu iku. Paham? Ganjarane salat ki gedhe, luwih gedhe meneh sampean nalika nglakoni tata krama utawa nganggo adab nalika nglakoni salat. Iku ganjarane luwih gedhe adabe kuwi timbang salate dhewe. Iku pelajarane wong toreko. Tahun 57 ning pondok pesantren Tegal Rejo Magelang nek gak salah niku riyen Gus Asep mondok teng mriku. Tahun 57. Niku teng mriku enten pertemuan ulama seluruh Indonesia, bahkan dihadiri dari luar negeri termasuk Malaysia. Waktu niku kathah ulama kiai. Di situ ndamel kesepakatan keputusan bahas masalah torekoh, piye hukume torekoh. Tenggriku disepakati kanggo wong bodho-bodho hukume wajib thariqah. Niku kesempatan tahun 57 teng Tegalrejo Magelang niku para ulama sing nyepakati. Takok kowe pengurus NU ku ngerti kowe. Utawa pengurus Jatman kuwi engko ya insyaallah ya ngerti wong Jatman ora ngerti ku piye. Lah ulama wong ngalim ora ulama, wong ngalim iku ora wajib tore hukume ora wajib torekoh.
Nek wong bodho lek diwajibne tarekah mergo pengen carane ngresik ati lan pikiran ben bersih. Iso duwe rasa ati ikhlas nglakoni takdir nrimo ing pandum. Iku dalane tarekah, iku dituntun karo guru. Iku mau ben iso nglakoni ngono kuwi. Tapi nek wong ngalim ora sah diwarai, ora sah belajar wong dekne wis ngalim, ngerti carane ngresiki ati lan pikiran. Niku sedanten sepakat. Mbon niki sepakat ngeten nggih? Nggih. Enten setunggal ulama niku tangklet. Nuwun sewu, kula izin badhe matur. Oh nggih Yai monggo. Kula badhe matur setunggal, kula sepakat nek wong bodho dihukumi wajib tarekah. Kula sepakat, setuju sangat. Mergo ngibadah niku mboten gampang kersane enten gurune sing tanggung jawab ing dalem ngibadahe kudu duwe guru. Kula sepakat setuju tarekah niku wajib kanggone wong bodho. Lan kula nggih sepakat nek wong ngalim ora wajib tarekah. Mergo wong ngalim niku mbon ngerti carane bersih ati lan pikiran. Niku kula nggih sepakat nggih setuju. Kula gadah pertanyaan setunggal niki saentening ulama niki saentene kiai. Kula badhe tanglet sepindah mawon gadah pertanyaan setunggal. Saentening ulama niki kan Mbah Yai danten, niki kan ulama danten. Niki saentene kan ulama, wong niku Mbah Yai tok liyane Mbah Yai gak hadir wi. Arep bahas sebuah hukum masalah sing diadene ulama kiai. Akhire napa? Kula badhe tanglet saentening ulama kiai teng mriki niki monggo sinten sing rumangsa ngalim mangacung kula tak pengen semerep. Monggo Mbah Yai sinten sing rumaos ngalim niki monggo ngacung. Cara aku takok ning kene iki sing urung tarekah aku takok. Nek wong sakmeniki to, sapa sing wis rumangsa ngalim aku tak monggo ngacung, mangacung. Ulama niku mboten enten sing wani ngacung setunggal mawon mboten enten sing wani ngacung. Mergo wong nek rumangsa ngalim iku tandane wong jahil mura. Napa, Pak? Jahil murakab niku napa? Goblok tumpukun. Gobloke susun-susun kuwi lho jahil murakab, rumangsa ngalim, rumangsa pinter. Wong pinter-pintere Gusti Allah ngalim sing meneh weruh Gusti Allah kok gening rumangsa pinter, rumangsa hebat kok. Hebatnya siapa? Iku wis nglakoni suul adab, iku wis nglakoni takabur, iku wis nglakoni riya, iku wis nglakoni ngujub. Sapa wae? Makhluk Allah wong Islam sing nglakoni ngujub utawa riya apa meneh takabur di antara tiga salah satunya di antara tiga sitok dilakoni aja pisan-pisan ngarep-ngarep swarga. Swarga wae ora bakal, ambune wae ora bakal apa maning ora bakal mambu. Angger ana wong rumangsa ngalim berarti kuwi mau wong rumangsa angger wis rumangsa pinter berarti wong kuwi wong takabur fisir apa meneh wani ngacung. Wah. Mulane saene ulama ora wani. Berarti nek ngoten kula jenengan kabeh niki ulama kiai-kiai niki danten nggih wong bodho kabeh. Termasuk kula nek ngoten tiyang saentene niki Mbah Yai ulama niki hukume nggih wajib tarekah. Nggih mboten Mbah Yai? Nggih kompak, Pak. Lah nek wong ngalim-ngalim ulama-ulama kabeh wae sepakat tarekah iku sangat penting. Lah kula jenengan kabeh dijak tarekah kok angel. Iki sing urung tarekah. Wah aku jek repot. Sampeyan tak kei ngerti.
Nek wong urip ora gelem repot, mati ya. Engko ora wis gak repot sampean. Wong wis mati lepe repot piye? Repot iku teko tembung o repot kuwi lho urip. O repot, urip. Mulane kula sampean kabeh aja mikir repot. Kula sampean kabeh ning kandungan wis ngrepotke wong. Ape metu saka kandungan yo repot mancal-mancal nggih mboten. Ning jero sumuk ora betah akhire brojol metu nggih mboten. Sawise metu sampean ngrepotne wong apa gak? Pakane nganti elek-elek nggih mboten. Ngono sing dadi anane dikongkon bantah nggih mboten. Wis santri wedok kuwi. Alah bu masa aku wis gadis kon tuku lombok, kon tuku berambak isin lah. Aja kaya kowe ya, rauli saru. Ngilingi kaya wong wadon. Nggih. Niki jam pinten niki? Engko kenaan ngobrol aku lali wektu. Jam pinten? Kurang sithik nggih. Wau dingendikane jam 12:30 niki nembe 10:30. Dadi kuncine wong urip Pak Bu, kuncine wong urip, ukuran kebahagiaan, ukurane bahagiane sampeyan, ukuran mulyane kula sampeyan, niku tergantung kula sampeyan piye nggone mulyane wong tuane. Kehormatane kula sampeyan niku tergantung priwe nggone kula sampeyan kabeh menghormati wong beja cilakane kula sampeyan ya tergantung nggone piye nggone kula sampeyan garap wong tuwa. Wong sing duraka karo wong tuane, senajan toh sugih ora bakal tentrem uripe. Ayo monggo dititeni ditonton. Nek wong wani karo wong tuane, aja ngarep-ngarep sampeyan ki bahagia uripe. Apa meneh ibu-ibu sing wis do duwe anak-anak nglakoni duwe anak kok sampean ijek wani nyerandu ngomong duraka ngomong kasar karo wong tuwa. Naudzubillah min. Mboyo eling anakmu nek sampean diomong sithik disengak sithik karo anak lorone ati jangket mboten Bu? Jangket mboten? Bapak-bapak jenengan nek perintah anake kok jawab ae, bantah ae, loro mboten atine sampean. Ya loro direwangi elek-elek golene sandang pangan kok. Dikongkon bantah, diomongi bantah, loro ati. Mulane kula sampean kabeh aja pisan-pisan wani karo wong tu. Wong Jawa ngarani wong tuwa iku Gusti Allah katon. Lho niki versine birrul waliden, Pak. Birrul waliden niku nateng fikih wong tuwa loro. Wong tuwa loro pemahamane ya bapak karo ibu tok. Nggih mboten? Sampeyan pahame birrul waliden iki wong tuwa loro tok to? Wong tuwa kandunge to? Nggih mboten? Iki do turu apa piye to? Pak. Nggih mboten? Wong tua loro iku siji wong tua sing nglairke kula sampean kabeh, sing ngopeni kula sampean kabeh kuwi siji. Nomor loro wong tua sing ngopeni, sing ngrawat, sing nuntun maring roh kowe kula lan panjenengan kabeh sing jenenge guru. Mulane kedudukane wong tua karo guru niki padha. Guru ya malati, wong tua ya malat. Sampeyan takzime polane Mbah Yai karo wong tuane ora gelem takzim, kuwi ya kleru. Kowe santri rungokno kowe sing jek ngaji. Ngono nek Mbah Yai teko, sampeyan salim cium tangan karo bapak ibu ora gelem kuwi ya kleru. Kowe bapak-bapak barang ki enek kabahe prawuh utawa nek Mbah Yai sapa rawuh sampean cium tangan karo bapakmu ora tau cium tangan.
Kuwi suladap Pak tak omongno. Lho genah-genane kuwi iki lho, ngopeni sampean awit cilik, digedhekne di sekolahne, ora digedhekne, diingu gede. Gedhekne piye lek gedhekne. Diingu gede. Di sekolahne ben ngerti, ben pinter. Basa ngono salaman ora tau cium tangan. Nek kula dadi wong tuane Pak, nek kono kae ulama teko cium tangan, apa meneh pejabat teko cium tangan, loworo atiku. Aku sing golene sandang pangan ra tau cium tangan karo wong liya kok cium tangan. Kuwi sampean kleru, kuwi jenenge sampean suul adab. Ora duwe tata krama. Senajan sampean sugih pangkat, sugih bondo, ning sampean ino mungguhe Gusti Allah. Paham nggih? Mulane bapak-bapak, ibu-ibu, sepindah malih sing dereng toreko monggo do melok toreko. Toreko ki ibarate Pak Bu, jenengan pun nate ziarah napa dereng? Pak, jenengan pun nate ziarah nganu Wali Songo pamane? Enten sing dereng nggih? Ya wes, tahu kere aksi mboten? Apa to? Kere aksi ki lho apa? Kurang nasi. Aku kira batek krungu apa? Oh, rek asi. Rekreasi. Kayak nek panitiane apa ora? Ana ya. Lamun jenengan ki ilang ning perjalanan waktu berangkat kok sampean kececer ilang ning kono keri, digoleti ora karo panitiane. Dadi toreko itu sebuah wadah. Diibaratke rombongan. Nek sampean ki rombongan itu segala macam urusan ning kono sing ngurusi paniti. Wong toreko ya ngono. Sampean toreko wis melok beat toreko dilakoni tenan senajan sampean ngamale kurang apik, Pak. Nek rombongan iki mlebu swarga sampean ya katut. Katut ora kira-kira? Senajan ngaji ra iso, salat ora teyeng, ning melu toreko pokoke aku melu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, ora kok Allah wedi ora ngono ya. Allahu Akbar. Wis meneng ae subhanallah ora iso. Lagi pe belajar karo Mbah Yai japane wudu piye? Mbah Yai nek salat ki carane piye sing diwaca apa? Lagi arep belajar dipateni karo Gusti. Lah mau wis tak omongne to. Kula sampean kabeh diuripke iki tujuane Gusti Allah ming arep dipaten. Paham? Delalah urung iso ngaji, ngibadahe urung bener, iku lagi melakoni tobat toreko entuk rong dina blek mati. Bejo banget wong kuwi. Mergo apa? Begitu sampean ditalkin karo guru, sampean jawab qabil tunggih kula tampi umpamane. Niku dosane sampean sing wis dilakoni dosa maring Gusti Allah disepuro kabeh dosane. Ketika sampean kabeh niat tobat lewat torekoh, badhe nglakoni tobat lewat torekoh, kok sampean dibeat karo Mbah Yai, sampean jawab qabil tu. Niku dosa sing wis klewat di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Apa meneh mbah-mbah sing wis tuwek-tuwek iki camat-camat kuwi. Ngerti camat, Bu? Calon mayit. Camat ki calon mayit. Iku nek umpamane pas bar bengat lerong dina mati, beja wong kuwe. Bonuse pirang tahun jajal yang nglakoni dosa. Begitu beat di ngapura kalih Gusti. Iki cara pengiming-iming. Jenengan kabeh ngamalke manakib mboten? Pak, jenengan ngamal nama manakib apa ora?
Hah? Ya wes umpamane ora apa-apa. Jenengan setiap kali wasilah hadiah Fatihah nyebut asmane Syekh Abdul Qadir apa ora? Berarti sampean ki seneng apa ora karo Syekh Abdul Qadir? Sing urung torekoh enek sing tak arani bohong senengmu. Bu, sampean nek seneng karo Syekh Abdul Qadir kok sampean gak gelem torekoh, sampean senenge bohong. Ya wes ora usah Syekh Abdul Qadir tak unggahne meneh. Sampean kabeh seneng ora karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi Muhammad seneng mboten? Pengen ora dadi umate? Ora usah pengen sampean wis dadi umate. Pengen apa ora sampean kuwi dadi keluargane Kanjeng Nabi? Halo? Ya Allah, wis ngaji karo wong turu repot. Iki jane sare napa gak krungu to, Bu? Bu. Sampeyan seneng tak karo Kanjeng Nabi? Cinta. Halo, sing ning jaba. Jenengan seneng mboten kalih Kanjeng Nabi? Cara jenengan ditawani sampean gelem ora dadi keluargane Kanjeng Nabi. Ke sing urung torekoh muni purun bohong. Bapak-bapak sampean gelem ora dadi keluargane Kanjeng Nabi. Kowe sing urung torekoh rawani muni bahwa aku wis muni bohong ae. Kula jenengan KBB atau reko niku sami mawon nikah kalih keluargane Kanjeng Nabi sing rupane bangsa roh bangsa nyawa iku dinikahne karo keturunane Kanjeng Nabi. Nak ning kono wis dinikahne sampean wis ditalkin karo guru mursyid sampean sudah otomatis dadi keluargane Kanjeng. Lah jare sampean seneng Kanjeng Nabi kon toreko ora gelem kok ngono jare seneng. Sampean pengen dadi umate tapi sampean gak pengen dadi keluarga. Lah apa salah, Pak? Ora, aku ora nyalahna ora. Ku ya kena wong ora nglakoni ibadah we uli. Ya. Nyong kan cuma nuduna kuwi lho. Mene ngerti. Kanjeng Nabi niku dikhususne kalih Allah. Kanjeng Nabi niku nabi sing dipilih kalih Allah, sing paling diistimewakan. Bahkan sampai surganya Rasulullah itu tidak dicampur dengan nabi-nabi yang lain. Mboten dikumpulke kalih nabi lintune. Nggih, mboten dikumpulke kalih umate. Mboten dikumpulne. Kanjeng Nabi niku sak keluargane. Mergo Kanjeng Nabi niku digaweni swarga khusus kangge Kanjeng Nabi sak keluarga. Lah umate napa mboten? Ya enek ning ora kumpul Kanjeng Nabi. Paham? Kanjeng Nabi niku gadah keturunan kalih. Niku keturunane bin nasab. Niku para habaib, para syarifah sing nomor kalih bisa bab kelawan sebab. Mulane wong nek ditalkin karo guru mursyid iku jenengan kabeh dinikahne karo keluargane Kanjeng Nabi, besok dadi ning kono kumpul kalih Kanjeng. Wes logika akal, aku tak takon, Pak Kades endi mau? Nuwun sewu Pak Kades. Jenengan Jawa apa Indonesia? Hah? Ya ngapak ngendi? Kayaknya wong Cinangsi plepedan, Gandrung Mangu Cilacap nyong kowe. Pernah nang kana ora lahir nang kana. Oke, Pak Kades, nyong arep takon. Upamane ana wargane sampean iku mau sampean tari, Pak Bu, jenengan gelem apa ora dadi keluargaku, angger gelem dadi keluargaku ya ayo ning nggon aku, kumpul karo nggon aku duwe panggenan dewek.
kok wonge moh. Terus wonge ngaku-ngaku, aku ya keluargane Pak Kades. Kira-kira wong iku sampean nakoni kuwi keluargane sampean apa ora? Alah ora mungkin anggar arep diakoni. Tapi kalau wargane mesti diakon, tapi nek keluarga ora bakal. Kanjeng Nabi ya kayak kue. Kula jenengan kabeh tetep diakoni dadi umate Kanjeng. Tapi nek ora gelem melu toreko ya ora diaku dadi keluargane Kanjeng. Sing dadi pertanyaan wau lho Pak, kumpuling ulama tahun 57 teng Tegal ngalim ngaco. Niku isine kiai ulama tok Pak, ora nek wong biasa gak enek. Bahkan wali-wali nih Gusti Allah kumpul teng riku waktu niku. Niku gak enek sing wani ngacung. Napa malih kula jenengan kabeh kira-kira perlu enggak to reka nek ngono kuwi? Butuh mboten? Terus niki mungguhe to reka. Sing sapa wonge pengen bersih ati lan pikiran, sapa wonge pengen bersih ati lan pikiran, mongko wong iku hukume wajib toreko. Kira-kira wong semene kiye ana ora sing ora pengen atine bersih, ora pengen pikirane bersih, ana ora wong samene kiye? Meneng. Ya Allah Bu. Aku ki wis udan-udan Bu, tak ceritane aku lek ku merjuangke pengen ketemu sampean balem bengi iki lho Bu. Bar maghrib udan bres. Mobil wis kadung tak kon mangkat ning Pekanbaru jam 11 awan mau. Kula nelpon Gus Asep, WA Gus, niki jawah kula mboten enten mobil pripun. Jawabe Gus Asep mangke jenengan tanglet iki ambak pripun niku. Udan bres. Begitu terang gerimis rintik-rintik, kula kelingan satu tetes air hujan akan menghapus satu dosa saya. Dan dengan keyakinan seperti itu, no wekat. Ngengkol motor nggawa GL Max. Niku kula pasang setat dandan GL niku entek 6 juta. Tukune piro? 4 juta dandane entek 6. Kula engkol anggete kula niku jamaah salat ngisa, bar jamaah salat ngisa langsung saking bingunge kula maghrib perjalanan ngriki minimal setengah jam. Kula engkol tekan MTS tes lampune pedhot Pak. Alhamdulillah. Ki angger nyong mikire ora pengen ketemu sampean, alah bebeh yakin bebeh. Kowe temenan wong nyong kowe jarang-jarang gelem diundang ngaji kaya iki asli. Paling-paling kewakil niki wau jane sing kula persiapne kan ngaji. Nek mboten niki Pak Yai Sotik wau. Kula nggawa kiai kalih niki wau jane kula kan ngaji. Akhirnya kula teng Sembungan ngampiri Kiai Sadin niki teng Sembungan Pak Yai Sanusi niki mantune niki. Saking ngriku dugi ngriku Pak, aku arep ngaji nggone Gus Asep. Aku wis kadung janji, ya aku jujukna yang ojek ya kenalat bayar karo aku. Angger ora yang kok angger aku diamplope kok amplope nyong isine kaya kowe. Tapi mboten niki guyon, kula mboten ajeng bahas masalah sangu nggih. Kula niku nek bahas sangu isin kalih para leluhur direwangi numpak jaran udan kepanasan klambi ra tau salin ya ming kuwi para wali-waline Gusti Allah mbiyen merjuangne agama Islam seminggu perjalanan ya ora salin. Balik ya ora disangoni. Malah kadang-kadang menehi duit karo wong-wong. Lah kula, lah ming udanan ngono ape ra mangkat. Tekan kene lho suguhane wedang. Aku mau tuku kono rokok surya sebungkus, Bu. Saestu.
Ana jatahe rokok Surya sebungkus miki nyong. Sampeyan ora dijatah kan? Usalamu ora dadi kiai. Alhamdulillah. Mulane perjuangan kula dugi sembungan ajeng mangkat niku nepun Kiai Sodik. Kiai Sodik niki Pondok Darul Ihya. Paham Pondok Darul Ihya Sriwangi? Niku Pak Kiai Sodik niku. Lah niku mlampah teng sembungan. Dugi sembungan udan bres. Tuwer wau ngriko niku. Kula namung matur ngeten. Niku Kiai Sadin niku wis alhamdulillah, alhamdulillah. Ora mangkat maksudnya. Alhamdulillah. Wis kaya kuwi ben ngomong kowe. Cara pantak jejak raimu kowe engko anggere ora gelem meneng. Nek kula mboten wani piyambak pendekar, kula senes. Kula ya pendekar, wonge pendek wetenge gedhi mekar. Ki pendekar. Ki pendekar ki wonge pendek wetenge mekar. Udan bres kula ngomong kalih malaikat Mikail, Mikail. Ki aku ki karo Gus Asep kon ngaji. Aku mantol ora gawa ora duwe. Motore mati lampune pedhot. Mbok karepe Gusti Allah kepriwe aku ora ngerti ya. Ning angger aku ora gutul ngana nyong rugi perjalanane nyong kang jawabe dilabuhi ditekad diperjuangna balik rengene padahal ning kana durung rampung. Wis tekan kene, tekan duk dilapori kakangnya ninggal sapa orang grantes hati coba pantau tau langsung mobil puter balik Jawa maning kowe ora ming pengen ketemu nang kene kok aja nemen-nemen melas maring nyong matur karo Allah Gusti leren sekedap niku aja ngaji melasi le perjuangan ket wingi ngana matur karo Allah njaluk terang ya cara ora terang nyong lewat aja nganti kudanan wis ngomatur karo Allah. Delalah sing tak lewati niki wau ket ngriya ngantos dugi ngriki mboten kejawahan kula. Duka ngajenge mburine Jawa mbotene kula mboten roh. Sing jelas kula dugi ngriki mboten Jawa. Alhamdulillah. Niku nek kula ulai-ulai Pak Bu. Mbah Yai nate dawuh manjat dawajat sapa wonge nemen-nemeni bakal sapa wonge gelem memperjuangkan apa yang dicita-citakan diperjuangkan dengan keyakinan akan berhasil sebuah keyakinan sebuah keinginan diperjuangkan dengan sedemikian rasa susah rasa mumet rasa apa wae komplit tumplek blek dilewati kabeh nekat demi sebuah tujuan. Alhamdulillah nyatane mbok seniki kula pun ngadeg tengar jane jenengan mbok nggih berarti tujuane kula ya gutul berarti kepinginane kula kalih Gusti Allah ijabahi barokah dongane sampean kabeh aku krungu kemawon sing susah ki anggere udan kiyaine teka apa ora melasi temen ya ki anggere teka kepriwe jajal wis diomongno jare Kiai Kidul Masjid. Sampeyan niteni jenengku penak. Kidul Masjid. Paham? Dul Masjid, Kidul Masjid. Nek wis tua angger wong ngapak celukane apa Aki mbok? Aki kowe. Ki Sarwo, Ki Sarpan. Kisapa maning kebetulan yang Dul Masjid kidul saking cepete nggone kidul masjid penak nggih mulane niku Pak Bu monggo kula sampean kabeh jajal diangen-angen ayo berpikir akankah umur kita sampai besok pagi akankah umur kita 100 tahun lagi? Apakah umur kita pulang dari sini langsung wassalam? Ayo jajal diangen-angen. Neng aku yakin husnudzon karo Allah, aku balik cek rotok suwe aku.
Nek sampean ra kanten dhisik monggo wis ra apa-apa. Diangen-angen. Terus sampean nek ajeng sare Pak Bu tak ijazahi. Purun. Lamun to sampean mati ki basa haluse napa? Pejah. Sing luwih alus neh napa? Nilar dun ninggalake sakderenge sare pertama jenengan mang mau syahadat ping 3. Niku enten dawe danten aja pisan-pisan kuwe turu nek durung Islam. Sing ping pindho aja pisan-pisan turu sampeyan nek durung njaluk ngapura karo Gusti Allah, sampeyan durung njaluk ning ngapura maring wong tuwa, sampeyan durung njaluk ning ngapura wong Islam sak ngalam. Sampeyan maca istighfar ping Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali aku Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wa sahbi jamil muslimin wal muslimat muminin muminat al ahya wal bil huquqi alayya dhisik. Lah wis kok dinganu dhewe ya lali, aku yakin lali. Wong aku ki piye ya? Gampang lali, penyakit lali. Kadang aku di bojo we lali kok, Pak. Lali aku ki di bojo. Lah tak tinggali lunga ae. Niku sampean mau istighfar ping 3. Sampean ojo pisan-pisan turu nek durung kirim solawat ning Kanjeng Nabi ben oleh syafaate Kanjeng Nabi nalika sampean maca solawat ping niku dawuh Kanjeng Nabi kabeh. Aja pisan-pisan sampean turu sampean nek durung khatam Quran 30 juz. Blenger ora kira-kira? Enek Pak, angger arep turu maca Quran 30 juz. Kula gaene ra ketang ming ganjarane. Napa? Contohnya kaya dene Sayyidina Ali ketika berlomba-lomba mendapatkan Siti Fatim maca surat Ikhlas ping ganjarane padha karo maca Al-Qur'an 30. Lho, pena apa ora? Pena dilakoni. Kuwi temenan. Enggane ana wong arep elek karo jenengan arep ana wong gawe cilaka karo jenengan sing jenenge santet apa meneng jengges sak eretiha sak piturute iku santete sut buladalak balik denen wedi mergo sing jaga malahe lah ngopo kula sampean kabeh iki kok dijaga karo malaikat mergo menungso kuwi makhluk sing paling dimulyakne Gusti ngantek menungso kuwi khalifah fil pemimpin ning alam dunya. Kira-kira kepriwe, Bu? Sanggup apa ora kowe? Terus bapak-bapak, ibu-ibu nek pengen duwe anak soleh-solehah, sampean sadurunge sare to, Bu, sampean maca sholawat ki nek iso ping 300, Bu. Sing paling pendek monggo sallallahu ala Muhammad kena. Nek wong tarekah sing paling disenengi Kanjeng Nabi sholawat ki jebulane Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kuwi jebulane tuntunane wong tore. Kuwi senengane Kanjeng Nabi. Sampai nek sering maca kuwi yakin insyaallah bakal ketemu karo Kanjeng. Niku Habib Salim sing ngendika nek mboten glendon niku. Dadi kula sampean kabeh maca selawat ping 300 sing siji. Sing 100 iku ganjarane nek enek ganjarane enek manfaate muga-muga iso diparingne maring wong tuwa loro lan wong tuwa loro ya kuwi guru karo wong tuwa
Sing nomor loro sing 100 meneh pembagiane kanggo awake dhewe lan bojone. Sing 100 iku kanggo anak-anak. Paham? Carane bar salat ngisah sampean maca, terutama ibu-ibu sing duwe anak cilik-cilik kuwi, angger wis maca ping 300 ora kudu bar salat, sampean karo lingguh ya kena. Wis rampung ping 300 sebulna maring bun-bunane anake sampean. Bapake ya kena ora kudu ibuke. Wah anakmu duweblek entek ngamek kurang golek. Insyaallah bibarokati sholawat. Suatu saat tetep oleh pitulungane Gusti. Lamun to bocah itu kejatah dedel bodoh ing dalam ilmu, insyaallah fotoe Allah bakal dibuka barokah sholat. Lho Pak, sampean wis tau ngaji di ijazah iki urung? Ya iki tak ijazahne ora apa-apa. Kobil tu ngono lho. Dadi ket syahadat istighfar sholawat ki mau tak wocone kabeh, tak ijazahne kabeh. Sapa bae sing arep nglakoni mangga. Kula sing insyaallah sing bertanggung jawab dadi seksi, kula sing perintah, mangga mboten napa-napa. Engko nek enek salah sampean nyong disiksa ora apa-apa demi sampean. Mulane Pak Bu, nek sing jenenge mursyid iku asline nek pengen ngerti, kuwi ming dikai amanat sapa wonge sing pengen tobat lewat tarekah kuwi kon baiat. Ku amanat. Amanat ki abot, jebulane dununge dadi mursyid Pak Bu nek pengen ngerti sampean. Aja meneh ngarep-ngarep swarga tangeh. Umpamane jenengan kok bengat kalih kula enek salah ngibadahe sampean besok kula sing dituntut kalih Gusti Allah niku. Kae nggonmu mblajari muridmu priwe ngening kae salah kabeh ngibadahe. Kuwi guru mursyid Pak Bu. Lah nek enek wong 1000 kira-kira. Tanggung jawab sing salah ngibadahe enek wong 1000 nganti ora ketrima. Nanggung sakmono akeh. Apa guru mursyid arep ngarep swarga? Surgane sapa? Surgane lah temenan mungkin. Mulane sing jenenge mursyid iku Pak enek eming susah. Senenge ora duwe belas. Enek sing gawe seneng nalika ndelengne wong urip ning alam donya seneng padha ngibadah maring Gusti, kuwi senenge ning kono tok. Niku saestu. Mulane badal ki wakile mursyid. Sampean dadi murid ning kono kok ora menghormati badale sampean padha karo ora menghormati mursyidmu. Lho kereng hukum ki Pak. Sampean ora menghormati gurumu, sampean sul adab karo gurumu padha karo sul adab karo gurune. Sul adab karo gurune meneh ngantek sul adab karo Kanjeng. Kowe angel apa ora? Nang kene badale sapa ya dimeloni, dituruti. Dulur ngisuk mangga pada tawajuan, ya mangkat. Sampeyan ora gelem mangkat tawajuan besok kon ngakoni Kadul Halim nyong toli rombongane koya. Biyen nang dunya kan nyong melu bengat Mbah Jamal, moko dadi seksine. Balik Kadul Halim muni, ya iya sih, tapi kon ngangel diomongi kon tawajuan ora gelem ngibadahe dong tak. Lah nyong ramani lah. Priwe coba kalau sampean kabeh. Arep njaluk tanggung jawab sapa saya. Padahal mursyid iso ngakoni nek kuwi rombongan kuwi murid apa jare badal. Nek badal ayo a. Nek badale muni nggih selamat panjenengan. Nek badale muni ora ya ora. Nek hati-hati badal kita wale. Badal kuwi abot tanggungane wong kuwi jembatan. Enek bubare jamaah, enek ora mangkate jamaah iku tanggung jawabe
Oke, badal toreko ning kene sapa? Enek. Pak Abdul Halim nggih. Nggih. Sinten? Ya Umar. Ya Umar. Jenengan dadi badal toreko karo murid-murid toreko dibayar apa ora kowe? Hah? Lah wong wis dadi badal besok tanggung jawab ning kono sing dikuyo-kuyo guru, enek salah murid sing dikuyo-kuyo ki badal. Enek murid kurang trimone maring gurune sing dikuyo-kuyo ya ba. Amoh remuk lencem lho badal, ora nek wong ba. Sampai nek bodoh kira-kira arep gone mursite kan tangeh nggih. Nggih. Sampai nek bodoh nukone sarung karo badale apa ora? Kuwi ya murid sing apik. Terus matur nuwune sampean dibina, dipimpin, dituntun iku nang endi sampean? Wong badhe boro-boro kok jajan sekeranjang, sarung siji be ora. Kowe sing kebangetan badale apa muride? Badal salah dhewek ora kuat tuku sah. Nggih kaya niku nggih. Kaya Pak, kula sampean kae ngerti, nggih prinsip nggih. Niki danten mawon kabeh wong toreko. Sing jenenge murid nek teng ngriku enek mursyid toreko siapapun beliau, walaupun tidak membaiat Anda, sekali guru tetap kula sampean kabeh sebagai murid wajib akriman wa ta'ziman lis syekh. Siapapun beliau, mbah mursyid Naksabandiyah, mbah mursyid Sadzaliyah, mbah mursyid Satoriyah, mbah mursyid Qadiriyah wa Naksabandiyah, itu semua guru. Karena apa? Sanatnya semua sampai pada Rasul. Aja mentang-mentang cara Kantul Halim ki umpamane mursyid sampean bengatane Kantul Halim sing siji bengatane kayak Gus Asep umpamane terus muridnya Kantul Halim orang ngurmati Gus Asep kuwi kleru. Gus Asep iku umpamane kuwi mursyid wenang ngomehi nyengeni karo murid-murid Kantul Halim. Begitupun sebaliknya, Kantul Halim menang nyengeni, ngelokne, nuntun maring murid-murid sing ning kono di beat karo Kang Gus Asep. Niku sami kedudukannya sami-sami guru. Mulane teng ngriku renjang-renjang toreko kabeh kula suwun kalih sampean. Nek teng ngriku enten mursyid tulung jaga kesopanane. Mergo napa? Wong toreko itu contoh utama bagi orang-orang yang belum tore. Nek kula sampean kabeh salah nggone nglakoni, kula sampean kabeh wis toreko suwe kok omongane jek urung iso njaga, iku berarti lagi iso wirid toreko durung iso nglakoni toreko. Paham nggih? Niki saestu nuwun sewu kula. Ngapunten saestu. Timbang sampean kabeh nglakoni sul adab maring guru, besok ora diakoni naudzubillah min dzalik. Kula ngemot kadhateng panjenengan. Nggih, ngapunten, saestu ngapunten. Dadi rencang-rencang kula kabeh Pak sing beat kalih kula sanjangi. Sapa wae nek enek sing rawuh iku mokok mursyid. Mbah mursyid Satoriyah, mbah Naksabandiyah, mbah Sadzaliyah, mbah Qadiriyah wa Naksabandiyah, awakmu kabeh tak wajibne hormat utawa akriman wa ta'ziman lisyekh. Mulyane guru. Paham nggih? Dadi niku. Terus mangke niki kan sekedap malih puasa nggih. Biasanya puasa rampung apa jenenge? Leba utawa bada. Nyongko pengen dolan nggone Pak Yai Faruk niku kebetulan oleh bibine kula dadi niki pamane kula.
Walaupun paman nek kedudukane kula saniki nembe tugas to rek kok kula weneng ngomahi piyambake niku. Ampun nesu Pak Yai. Engko nek aku nyeluk paman yo aku nggih paman, ngoten. Mboten kula niku yo tetep njaga adat. Kula pengen ngerti sampeyan arep tak takoni, Pak Yai Faruk wingi lebaran sing aweh sarung sampean wong pira? Jamaah toreko sing dipimpin anak pira, sing kena rokok anak pira, takon aku pengen ngerti. Jenengan arep maring gone Mbah Yai Jamal, gone Gus Jali kan adoh ya. Sampean menehi badal padha karo menehi, sampean gawe bungae badal padha karo gawe bungae guru, sampean gawe bungae guru padha karo gawe bungae guru meneh, gawe bungae nganti teko gawe bungae Kanjeng. Paham. Mulane kula sampean kabeh niku bejo-bejo te umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajke wangsul beto salat sing jenenge salat 5 wektu niku kula sampean kabeh kon belajar salat. Wong salat ki karo wong mati pada baen, Pak. Wong mati ya sowan ning ngarsane Gusti Allah, wong salat ya sowan ning ngarsane Gusti. Wong salat madhep ngendi? Bu. Wong nek salat madhep ngendi? Kip. Sing wong telu liyane turu kabeh kowe. Kowe mengko sing mlebu surga bokonge tok. Terus sing ngaji bokonge ora ngali sih. Dadi sing oleh ganjaran bokonge kowe engko sing mlebu surga bokonge tek kowe. Pak. Jenengan apa mau lari aku takon apa mau aku, Bu? Takon apa? Kok bokong. Nganti lali nyong ngarep takon gara-gara ngomong apa bokong ini. Apa mau? Salat nggih. Ngomongne salat. Sampeyan nek salat ki madhep ning endi, Pak? Wong mati nek mati ning kuburan kae dicemplungne lowangan didepne ning ndi? Sampeyan tau weruh nek mayit didepne ngetan ning lowangan? Ora nana, Mbok. Bu, sampean nek salat sedekah apa depaplang? Tuh sedih aku karo ibu-ibu guys. Pak, jenengan nek salat sedekah napa depaplang? Terus mayit kae nek depaplang disedekap napa ora? Mayit kae ya sedekah. Pada apa ora wong salat karo wong mati. Pada telteng riku begitu Allahu Akbar. Neng kono Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Engko tekan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Iku pengakuane kula kabeh teng ngarsane Gusti Allah. Ya Allah Gusti, sak temene salat kula, ngibadah kula, bejacilakane kula, kebahagiaane kula, uripe kula, matine kula, itu kabeh kagungane panjenengan. Berarti kula sampean ki urip ya ora duwe, mati ya ora duwe, bejo ya ora duwe, cilaka ya ora duwe, apa nek mau? Salat ya ora duwe. Ngono kadang-kadang ki montorku. Nggih. Diwekku. Pada nalika salat wis ngaku, nggih Gusti,
kula niku napa-napa mboten gadah, salat mboten gadah, ngibadah mboten gadah, rezeki mboten gadah, ngibadah mboten gadah, mati mboten gadah, urip nggih mboten gadah. Sedanten niku wau kagungane panjenengan. Wis rampung salat awak dhewe iki wekku, iki nggon aku, iki nggonku. Nggih mboten? Nggih mboten? Ukari nggih bangel. Kowe sedurunge salat biana maning sing ngemutna apa coba? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulil urip berkah pemeneh keselamatan kebagusan utawa apik iku kabeh kagungane Gusti. Ngopo kok sampean rumangsa salat rumangsa apik dhewe enek kancane salah sampean lok-lokne sampean paitu sampean sengeni. Ayo apik we ora ndu Bu sampean sadurunge salam ki wis matur karo Allah apik ya ora ndu. Lah ngono kok jarene kae lho gaweane ngene-ngene tukang rasan-rasan. Lho tukang rasan-rasan ngomongi wong jebul dene ora sadar bar ngomongne wong li. Ngono kuwi ya nang kene jajal ngaco aku tak weruh. Ana apa rek wonge? Kowe jobong boye. La ilaha illallah. Kae umure 75 ya. Lah mau jare ngomongnya 75. Nek kula sampean kabeh wis ngono kuwi ayo to ayo. Fafirru ilallah, balik teng ngarsane Gusti Allah, mlayu kabeh ning Gusti Allah. Ayo padha ngibadah maring Gusti. Zaman saniki pun zaman akhir, Pak. Wong saiki wis do bingung golek sandang pangan, bingung golek kemewahan, tapi ora tahu bingung aku engko nek balik neraka apa swarga. Gak enek wong sakmene iki. Jajal balik kok kene engko ora sing duwe utang. Ki aku ngesuk golek duit nang endi go bayar utang ya. Balik kang kene tok kuwi padahal. Angger ora kaya kowe ngesuk aku dodolan ki angger payu kabeh nyong arep tuku kiye. Nggih mboten? Langka sing mikir nganti tekan awak dhewe iki engko aku ki nek mati apa sing tak gawa, aku neraka apa swarga. Sing susah ning kono iku longko, jarang banget. Mulane Kanjeng Nabi niku paling guweting nek enek wong guyu kok wah. Saestu niku. Apa meneh wong wedok-wedok kuwi. Ayo, swara aurat apa uduk? Lah iya. Guyu wah. Kaya malampir nggih. Kok ngarep kok mburi kaya Nini Carlina kok ngarep kaya Nini pelet. Wi nenek-nenek sing ora ngerti bacane gaul, kok mburi kaya Nini Carlina, kok ngarep kaya Nini. Naudzubillah min. Aja Bu ya. Bapak yo ngono, guayane rambutnya di nganu ben ketok enom jebulane ndelokke raine wis kisut kabeh. Ampun Pak, wis diterima we. Oh, enten setunggal malih kula pesen. Sampeyan nek duwe rambut wan, nggih. Rambut wan. Wan ki apa to? Yo wan yo. Kok iso diarani wan ki piye? Rambut putih kok iso diarani wan ki piye? Sampeyan ngerti? Padha aku ya ora ngerti. Mergo tuwa kowe paling ketuan. Iki nak ning swarga, Pak. Iki padha karo lampu omahe sampean. Iki simbol. Sekali sampean babut wan rambutnya sampean del siji, lampu ning swarga omahe sampean mati siji. Lah nek dicukur gundul, Pak.
ora kuwi ora njabut jenenge kuwi cukur Gun, ora dicabut. Sing dicabut iku lho. Mulane Bu, bapake sampean nek wane akeh aja mbok cabuti. Engko golek cewek meneh. Sik lali kupluk ora tak nggo. Engko golek cewek meneh, nggih Pak nggih. Ya apa ora? Lho iki senajan tuwek-tuwek iki pikirane enom kok. Saestu niku. Mbok kula dhewe nek payu wae ra bineh kok. Sayang ra payu. Ya enek apa ora gadis-gadis sing gelem? Moh to, aku gelem sampean wis mesti moh, aku ngerti iki mulane aku gak pengen lamar. Ora pengen tenan. Aku ku nggak mau aku mengundurkan diri sebelum ditolak. Itu lebih baik. Guyon, aja dianggap tenanan. Pun nggih. Yai niki wau mun kesuwen lho Yai, mun jam pinten niki? Ya Allah Gusti, setengah jam 12. Pun niki saestu ngalap cekap kula ngaji mboten saged. Mbok niki wau enten atur kula sing masuk teng jenengan, sing manfaat mungguh jenengan, nek kersa jenengan lampahi niku yakin mutlak ing Gusti Allah. Tapi nek enten sing mboten sae, mboten bener, mboten lurus, mboten leres, yakin niku saking gobloke kula, saking cubluke kula. Mulane niku kula nyuwun ngapunten sedaya atur kula kirang langkung nyuwun sing kathah, mugi Gusti Allah ngapura dhateng kula, ngapura dhateng panjenengan kabeh, kula lan sampeyan keh muga-muga sing wis dikai hidayah karo Allah aja sampai hidayah dicabut karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Sehingga wilut jeng donya lan akhirate barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Nggoh maca siiran ping 3 saderenge rampung kula tutup nggih. Muga-muga awak dhewe wis niat ngaji, kula ya niat ngaji, sampeyan niat ngaji, muga-muga manfaat. Rabbi fa'na bi barakatihim sareng. Husna bi hurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Alhamdulillah, amin. Kanggo santri sampean tak keinganu ya, tak ijazahi gelem. Gelem. Sampean nek arep buka kitab maca Bisrohli soderi wayasirli amri wal ungtatam milisani yafkohu qawli ping 3. Engko nak wis rampung jane mengki mau apa jenenge sing tak waca mau subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim ki diwaca ping 3. Bisrohli soderi wayasirli amri wal ungtatam milisani qawli ping 3. Engko nak wis bar ngaji sampean maca Rabbi fa'na iki mau. Insyaallah sampean lamun toh bodho ning pondok tetep balik oleh ilmu sing manfaat. Syarate tambahne siji takzim karo hormat karo aja suul adab karo guru. Wis ngono tok wae.
Kirang langkahnya pangpun sing kathah bila taufik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi mau'izatul hasanah yang telah kita dengarkan. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi dapat kita amalkan dan bermanfaat bagi kita di kehidupan di dunia maupun di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yakni doa yang akan dipimpin oleh Romo Kiai Haji Muhammad Basoni. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha illah wa bisyafaati rasulillah wa li ijabatul masul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radrita barakatan ashabi rasul ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi ni'amahu wa yuqaddim majidah ya rabbana al-hamdu kama ya min jalali wa syutonik al-musli wa sallam Muhammadin lil fatihi lima urul khatimin ma sabaqa nasiril haq bil haqq wa hadi ila syamtan sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi qadim. Allahumma rabbana taqabbal minna ma qur'an min al-qadim wa mastaghfirna maslana wa mahanu haitatin wa timta Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa ila jamal kubur minal mu'minat wal muslimat khususan ila man tukirat asma'um bi hadal majlis. Allahumma warhamhum warhamhum wa nabir kuburahum arnati wa tidak batin wa filana walahum bi rahmatika ya rahman rahimin. Allahumma barik lana fi rajab wa saban wa bin ramadan. Allahumma barik lana fi rajab wa saban ramadan. Allahumma barik lana fi rajab wa saban wa bin ramadan. Allahumma barik lana fi umrina wa aulatina wa jama'atina ya Allah wa barik fi ilmina wa rizqina wa barik fi dinina wa dunyana bi rahmatika ya rahman rahimin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika ya Rabbana bisalam wa tinda jannata darussalam tabaraka rabbana wa ta'ala ila jalali wal ikram. Rabbana dhalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna khasirin. Rabbana fir lana dzunubana wa tinwabaina wa uhmatina wa tuduba man haqqun alaina sigodir. Allahumma ya hunu ya hamidu ya mutu ya mu'id ya rahimu ya wadud ahnina bihalaikan haramat wa bi ta'atina syati wa barakatuh ya rabbana salimna wa la tarjamna ya Allah min afat ma tubal rabbana wa yahum min ibadika muqtalisolin. Rabbana salimna walhana walhadana wa jama'atana ya Allah min afatina adabil akhirah wa jana wa yahum min ibadika mutaisolin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa akhirah wa qina adzabannar wa qina jatal mabrur ya aziz ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana wa fir lana mamado ya wasi'al karami Maulaya salli wa salim da iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlim minal ahwali muqtaimi. Ya Rabbi bil Mustafa balli maqasidana wa fir lana mamadu ya wasi'al karami.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأهوال مقدم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هوى من الأهوال مقتحم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Dilanjutkan acara terakhir, yakni penutup. Marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan pembacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil. Demikianlah rangkaian acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dan hari lahir Nahdlatul Ulama yang ke-100 tahun yang telah kita lalui. Semoga acara ini mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Saya sebagai pembawa acara, apabila ada kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan kepada Allah saya mohon maghfirahnya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dumateng sedaya undangan dipun pindah tempat pun telepon Gus Asep monggo sedaya mawon. Asbak matane minimal bisa lah. Cek.